Hai, apa kabarmu? Lama kita tidak bertemu. Hai, dengarkan aku, saat ini ku merindumu. Dan bintang malam berkedip mesra, melihatku rindu wajah manismu. Dan bulan terang menatap riang, melihatku rindu wajah cantikmu. Ayangku rindu kamu,
Sampai kapan kau dan aku jalani asmara, menunggu pertemuan tiba. Coba pertahankan
Ngendi kasih sayangi sing kaya cahya
pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Roman. Sampun boten enten tenagane, damel ngimbangi liyane, sing ketok enak uripe, kadang kepitek klaran, ngempet dadi tangisan, rodong panguripan, bakale muter nanging mbuh kapan. To sing pengen koyo ngene, terlahir rasuke pondo, sadar aku kalah rupa, terserah kowe sayang do aku ora, aku ra maksa, tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing selalu ono. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kiri, urip serba susah satermu apa anane, pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane, tapi sadar diri aku ora iso piye-piye. Gandeng kowe mbutuhke raka, sedangkan aku iki wong waras, wis kalah rupa rasuke pondo, cintaku nikat naitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Mas Arga, Iya, Nduk. ropang. Ropangnya artinya apa? Ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Alah, alah. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong kere selalu dicampakan, membuat hatiku aja remuk kau abaikan. Tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang, meski disepelekan ku coba mengusahakan. Seromos dene ku berjuang, cintaku takkan pernah latah. Kowe tetap tak sanding, rasaku tak berpaling, aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang
mbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan, kadukun Jombang ora mempan, kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti.
Dadiya kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono geran aku lanang golek apa padangi dalan ora terus takutang dadiya lanang
Minggu esok atus merebut kas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robot jomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijol prasmanan. Ya, Ya ini wis ready sambilo Kak. baik. Mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nak kira dirapit sebel tamu undangan. oh, Mas. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku
Wis layah ganti musim tandur
Biyen tak kira gampang ngelalekke sliramu ning jero pikiranku jebul tekan saiki ning jero atiku isih ana kenanganmu. Ngancani sliramu pas kowe lagi keloro-loro disiak-siakne karo wong sing tau mbok sayangi ning sandingku nganti ilang loro ning atimu. Padang mendung ning atimu padahal aku wis ngerti iso ngancani ra iso
suaka binabar sepisanan jawat kang asta kaya-kaya wasanto swarga iya iki tresno
Gigs. Jika hanya sebatas foto isi kantongmu saja